Jenenge Mbak Tatin, Tatin Lestari Handayani. Lho, umakmu ki Karanganyar Tatin, Mbak Tatin Sentulut kono omah. Rama Gandhi dari Tegal. Mirsani nggih. Oh kok mumpun piye yo. Wes ora apa-apa lu, Bu. Sepi pisan. Ngatur nuwun. Iki fans-fans Mbak Ariyanti iki WA jebule duwe fans club saiki, Kong. Waduh, sinten Mbak Ariyanti? Keseneng kuwi akeh piyayi kang fans Mbak Ariyanti. Niki fans jenengan, Mbak. Nah, ngersake gelo sing Mbak Ariyanti di magake langsung di. Gelo ya. Monggo Mbak Ariyanti. Iki uji wonten pamuga tau. Uji panakan iki. Apa? Ayo.
Sing iki jorong bersane jebule kok. Pak Hansip. Hah? Pak Hansip. Terus saya kata nih kok. Oh. Nggak kesana lagu apa, Mas? Dicomania. Halo, Pak. Kesana lagu apa? Tabel Hah? ban. Nada hutan. Bojone nesu lah main nyanyi lagu lah ya Mas Bagong. Apa-apa ya? Nggak ada ngomong apa. Bojone lak mung sare to. Mung sare. Iki lah streaming Kang. Oh, kuwi. Wah, jebule bojone iki ngilir. Iya. Apa mau nyuwun lagu kok. Awas kowe nek ndelok lagu ngono. Kaya ngene. Mas Bagong, Aku Dek Yoga wis turu urung? dik Bedok wong e. dik yoga sampun film napa dereng sing disunatke Juga udah tidur. sampun. Oh, wis turu ya. Oh, yoga sing betul masih guna. Sing disunat iki lho. Wah, yoga ki wong sunat kok. Sing di Wong betul. nah kuwi ya. Urung pindho. Wis turu. On. Ya wis. Sampun. Sik. Yo Swantara. Lakone apa? Sing ora kon iki. Yo Oke, Swantara. Mas Is. Nyanyi lagu Deno setira nyanyi. 100.000. Bodoh ya. Jaluk kanca sapa sini? Mbak Tika. Ya, Mbak. Deno. Nyanyi Deno. Aku enggak. Diral dulu, Mas, diral dulu. Enak sing enak. Deno diral. 100.000 ora sampe aku dhewe ki bungke. Mas Eko aku nakal sing nyanyi bojone jenengan. Oke tekan omah jenengan padu meneh kaya wingi. Wayahe makan samaku umure dhewe-dhewe. Bang, yang mau nang pondokan wis padu kok. Lah iya. Wah, sumakan sak panggung makan bareng umure dhewe-dhewe. Gajian toh. Lah iya, iki gue supir aku metu, bojoku mendem ngono. Wah, harus dhewe-dhewe. Yoga jalu apa yoga sapa iki? Yoga sinten Mas? Jalu sapa? Yoga sapa? Oh, waduh iki awak jalu kok. Jadulnya akhirat ele. Amin. Iya, mungkin saged mikul dhuwur mendhet jerut asmat yang sepahipun. Cik. Yo nyanyi. Is. Sekira. Dirase. Kok loro gong kowe gong? Eh. Loro sing ngembang. Ndi? Dikeroyok. Sing mbak Mbak Tika, aku ngewani. Oh, wong loro kan. Ra. Denok lho. Duh denok gandolane. Ora sing kuwi tok, Bos. Sayangku. Sayangku. Sing ayu dhewe lho. Oh. Kadingaren tindak wae ra numpak taksi. Dewe salah iki. Salah yen ono wong nembang kok diridu wae risangane bingung. Ayo, lagune. Matur nuwun. Iki Mbak Tika, Mbak Risa. Yo Swantara. Gong. Niki wis ngono pamundhut setunggal, Pak. Sowandoro to. Nganu ora. Apa? Ayak pamungkas. Urung. Sewangan laku ya. Tak nutuke lakon. Oh iya. Nah. Ning sadurunge aku menyat
awakmu arep jurung pandung apa kanggo Dik Yoga Raditya? Sepisan matur agunging panuwun kunjuk dumateng panjenenganipun Mas Badi kalian Mbak Dewi yang sampun merjaya kula wonten mriki paring kesempatan sak saged kula sak gaduh-gaduhe kula matur agunging panuwun. Derek dituga mugi-mugi anggenipun kagungan kersa tansah pinaringana bagas waras tansah pinaringana cekap kepara turah. Mugi katur Dik Yoga Raditya mugi-mugi dadosna putra ingkang saleh. Nggih migunani tuprape basa agami pinter sekolahe, pinter ibadahe, manut karo wong tuane Allahumma amin. Kunjuk dumateng sedaya pengrawit kanca-kanca nggih nyuwun agunging pangsami ingkang kathah nggih. Suruh pinanggih wonten sarana sodal kanthi bagas waras boten wonten Pak Gusti menapa. Janipun niku kula nggih. Nganu janipun namun mboten janipun. Ya, sehat-sehat laku ya, Kang. Nggih, sampai bertemu di panggung selanjutnya. Mas Jati matur sembah nuwun. Jaga kesehatan, sukses. Amin, amin nggih. Matur nuwun panjenengan Mas. Amin, amin. Wis pomne? Wis. Wah, ngene iki. Ora. Bendaramu lagi goleki tindake. Raden Werkudara. Mak. Ora ana klirune yen awake dhewe iki minangka bature Pandhawa kuwi melu ngupadi ana ngendi papane bendaramu. Ayo, saiki tutno laku jantraku. Mengko lak bakal ketemu karo Raden Werkudara. Ayo Pak, tak tutke Pak. Nggo Pak, kula tutke. Ayo Pak, tak tutke Pak. Tumurun jurang terbis kang ribandel bebondotan kagumpet onjalin cacing wauta sangapake gumregut sang saya sangkut sayap tidatan wang-wang pringgabaya katon panyata satriya tah witaratya candhaan sang Janaka.
Thank